leng-leng ramayaning kak sasongko kumanyar marengko runing puri manggen tanpa sirik alep ingkang omah mas lir murubeng langge sarwa mande raras kang alengkah neng dampar kencono sumorot prabanyo lir Bathara Indra kumelar hangebagi samyo sumewo tinon kadhi samudra pasang kang samyo trapsila nganti wijilingkang
sabdo pangandika sang bupati bangge to bobo bobo ing soko limo dering tangu cengkan dikorawo ing satinggil putra paduka pun Duryudana ngaturaken sing dahan pono krampi mugi kunjuk ing ngarsa hantiko Begawan Durna lole somorale somorante Geng disunduki jenenge Sate. Rante digandeng jenenge Rante. Wong wedok metu benengi jenenge Lole, Lole. Mugi saged nyembuh dhateng tentrem raos kula. Wonten langkung ingkang bapa ngaturaken puja astuti mugi kunjuk. Inggih bapa. Sangat panampi kulo. Kulo tampi asto kali andados no bawa leksono. Mugi sekeca nuanggen bobo lenggah kanthi sekeca. Oh, noringge sinuwun. Kados boten kirang sekeca kaula non. Ugi konco ing ngarsanipun Kanjeng Koko Prabu ing Ngawungko. Sarawuh paduka. Ri paduka kula ngaturaken Narajo miwah sekecak nuwangen paduka pinara lengga. Nuwun nggih ayah samaji. Dhat kula pundi? Narajo kanthi rupito boten wonten alangan satunggal para punapa. Dhuwur inggih Ko Prabu. Sangat kula tampi. Paring pudya astuti paduka mugi saged wahanampi. Santo saning hongko kulo kaprayogana anggen paduka lenggah Ko Prabu no ningge ngestawaken dawuh kados mboten kirang prayogi lenggahipun pun oh ing ngamunggo paman Harya ing kepatian padha rejo pakandira marah ing satinggile durung suwe Noringge, ingge sinuwun, pisowan kula paman ing kepatihan, widodo kalis ing Pancabaya. Sungkem kula mugi kunjuk ing ngarsanipun sinuwun. Iya paman, manira tompo, tiba sapodo podo kepenak no pakanira lungguh, deni manira bakal wawan pangandikan. Marang bapa Begawan Durna lan Koko Prabu ing Ngawungko. Nok ringgih ngestuaken dawuh sinuwun. Bangke to bapa. Bapa Begawan Durna. Menapa dene Koko Prabu Adipati Karna suwe kula aturi majeng anggen handika sami lenggah. Badhe kula jateni wiki dados sing pasewakan ing garipun niku. Oh, kawula nggih sinuwun. Ngestuaken dawuh. Swawi kula aturi paring dawuh ingkang traca. Pun bapa badhe midhangetaken ingkang tetelo. Monggo Kyai, sumangga enggal paring dawuh. Menapa wigatos sing pasewakan ing dinten punika pun kakang dhewe midhangetaken ingkang Tadilo Andra ingkang Puspito Kasliring Samirono Pri
Sekar kadung hong ngas gantanyo Wiraras renaning triya Pangeto popo, bila dipun cengantiko kulo rawaken dinten puniko, saringan kalian koko prabu ingawonggo, boten sanes badhe kulo aturing rembak wiyadining nagari Ngastina, ingkang kataman pageblug Mbayangkara, temah nuwaken panandhanging para kawula sami anandhang kesrakat awis sandhang lan bugo satemah kata kawula ingkang nandhang sakit bebasan sakit enjang sonten dumugining pecak soket sakit sonten dalu dumugining pralaya mila kados pundi bapa kula nyuwun sesulipun mbeh inggal waluya jati jati waluya saged suminggir saking wiyadining praja temah saged mangke hayu hayu rahayu ta lole lole sumarate mbret gatil buntute maju kula manyar manyar nun mangke ta sinuwun dening kemawon ingkang bapa badhe muncul ingkang sinuwun sampun paring dawuh. Kasunipun mila nagari Ngastina ketaman pageblug larang sandhang larang pangan anjalari kata sesakit temah kata para kawula alit ingkang sami dumugining pralaya amargi kula tampi sasmitaning jawata. Linangkung mila kula lajeng badhe muncul ing ngarsa paduka. Bapa lajeng kados pundi sasmitaning jawata kula wau. Mitra sasmita ingkang kula tampi bilih nagari Nuswantara. Mliginipun ing tanah Jawi para raja, para ratu, para kawula langkung-langkung para among tani ingkang rinten dalu sami anggarep Tegal tuwin sabenipun sampun sami kesupan memetri sarta hang luri dateng dewaning sandang tuwin dewaning pangan inggih Bathara Sadana kalian Bathari Sri. Mila mboten mokal menawi pangawak dewaning sandang pangan inggih Bathara Sadana miwah Bathari Sri on cacaking tanah Jawi cumandha ing tanah sabrang mekateng ngger Prabu Duryudana babaring sasmita ingkang kula tampi kawula nok. Aduh bapa, bapa Begawan Durna. Pujangganing Praja Astina ingkang kula pundi-pundi. Rumaos padhang raos ing penggalih kula. Harening sampun cetha ingkang jalari larang sandhang larang pangan. Kathah sesakit lan pepati.
amargi bathari sirun cacaking brojo milo kula badhe ngobati wonten pundi cumbandhaipun bathari sri nedya kula boyong kondur ing brojo astina lajeng badhe dhateng pundi cumbandhaipun bathari sri wangge sinuwun Paduka kula aturi hang utus. Raka Paduka minangka dutaning nata, anak Prabu sinuwun ing ngawengku tindak dhateng nagara. Negara Girikathok inggih nagari Ujung Kripik. Boyong Bathari saking astanipun Prabu Gembung tanpa sirah. Inggih Bapa. Koko Prabu Karna. Kula aturi majeng lenggah paduka. Nono inggih Yai Prabu. Kula badhe majeng. Sigra wauta Sang Surya Putra. Mangayun lenggah ira. Mulat mring Sri Naranata. Wangung gambira jroning kalebu haris wijiling pangandika Ya Prabu Raka Paduka kula ngadung dhawuh. Inggih Ko Prabu. Paduka kula atus tindak dhateng nagari Ujung Kripik kedhatoning Prabu Gembung tanpa sirah. Bareng boten bareng Bathara Sri kapundhut kondur wonten Praja Astina. Traca dhawuh Yai Samaji Duryudana. Lilanana pun kakang nyuwun pamit. Kula badhe ngupadi dumateng cumandhaipun Bathara Sadana lan Bathari Sri. Menapa boten langkung prayogi paduka kula aturi manjing ing sasana bujana kembul nada sesarengan kaliyan Eri Paduka nimbak nimba Ratu Banowati. Kembul bujana pinanggih wingking. Ya sampun Nyai. Kula meminta pamit. Madawi ngaten keparingipun Koko Prabu kula ambung atur pepuji mugi lulus sedya paduka. Bapak Begawan Durna kula nyuwun pamit Bapak. Wah inggih sinuwun. Srumpinta kula pamudi sedya mugi saged kalis ing boten wonten rubeda nggih. Nol inggih. Bapak kula nyuwun pamit. Iya nggih nggih. Melangkan yang halang wakak garman damuncak Tenon ler kegunang Thank you.
Bopo lega raos ing manah kula sareng Koko Prabu sampun kersa minangkani panyuwun kula sagah mboyong Bathara Sri dhateng Praja Astina. Oringge sinuwun. Nggih punika jejering Senopati ingkang pantes dados tepa palupi. Mugi ndarek tanggel jawab angayomi dhateng sedaya kawula ingkang nembe nampi pacobaning jagat. Mila ingkang punika paripurna nanging pasewaan. Ingkang bapa nyuwun pamit mantut dhateng saka lima. Kula badhe njujuk sanggar pamucen meminta ing ngarsaning jauta linangkung mugi enggal saged kasembatan. Sedhanipun ingkang sinuwun kawula nun. Aturaken gunging panuwun bapa. Menapa bapaman paman Harya Sengkuni? Kawula nuwun wonten tinimbalan ingkang dawuh sinuwun. Kaya wis paripurna pasewaan dina iki. Kadhawana para kadhang-kadhangku Kurawa. Ginandhareke tindake Koko Prabu ing Awangga tumeka ing negara Ujug Kripik. Ngiras pantes bubarna kang padha sipo manira nedya kundur ing kedhaton. Traca dalus sedayanipun dawuh pangandhanipun Gusti kula ingkang sinuwun. Ingkang paman nyuwun pamit enggal medal saking paslan tuwin nyuwun pangestu. Hararejo lampah mugi saged to kasembatan ing sedya. Nuwun-nuwun kawula sinuwun. Engko to paman mugi bisa kasembatan prayitna sabarang kaluwasa anjaying bawana. Lain kanta wau wis paripurna sabdaning Sang Nata ing Ngastina Prabu Duryudana marang Pandita Durna. Mawana Rekyana Patih Harya Sengkuni sigra sang katong jumeneng saking palenggan dampar pendhenta horet para mantri bupati samya kormat kundoring sang katong lamun cinandra kadya kabalabak jroning wari. Yeah.
nola dola ku tamma monggo budi pun ajengaken Toto. Ngono ya, Nduk? Iya.